Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun. Ya Raka. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus! Oh, bocah sodron iki Tara. Ndang mulai kowe. Apa Mbak kok bunga-bunga? Motorku tadi, delok tadi. Motor apa? Gimana nek saya ngudek motori, Mbak? Rapi. Ya apa Mbak? Aku gak ngonten motor, kena ngonten mbak sampean mau kok. Tapi nganggo motor Mbak Jess. Ora Mbak. Kok Ayo. Ndi buktine ndi ndelok? Ayo. Ngomong kabeh nak. Iya nek sampean ra arah nakono ae, cah-cah ki lho. Ndi aku kena Mau lawar sampean iki. ngising no kak. Iya tak telepon Mbak Ida ngecek CCTV bin percaya. Ya. Iya tak telepon lagi. Aku iki mau render konten. Ya anu. kene bok ya, Mbak. Kayak tak telepon no. Kok gak percaya meneh mbak awake dhewe? Mbak telepon Mbak. Iya iki. Admin. Nah, iya aku yo ora ero kok. Halo. Dek. Halo, Dek, lho, aku dituduh Mbak Mur nganuni motor jajal delok nang CCTV. Wong aku gak Motor apa? montore Mbak Mur, wonge pe mulai. Yo. Ora enak ya aku dituduh delok awas jae. Ya, delok nang CCTV. CCTV ning sebelah ndi? Sing ndi? Iki madhep ro sampinge mae. Montore ning omah samping. Ya, montore ning samping kok. Awor. Ya, mbok endi mo, Mbak? Ya kono biasa. Aku ora ngetno soalnya motor nang sebelah ndi. Jam piro? Jam piro? Yo, jam piro, Mbak? Aku nyuruh apa? Jam piro, Mbak? Kene rene mah ora ngingeti iki langsung Jabas jabas kan kan aku pas tekan kene aku gak roh nek montore Mbak Mur apa ora. Lah motorku iki digawa Repi ning sampean nang Repi. Numpak motorku. Ya. Ya, Adek, samping. Kok delekno tapi? Ora, aku ora ndelik. ora iki. Ora nek saya ndelekno, Mbak. Aku ora roh nek montore Mbak Mur kok. CCTV ning sebelah ndi? Sing ndi? Iki madhep ro sampinge mae. Montore ning omah samping.
Ya, montoran yang sampai kok. Awor. Ya, bukan di Mbak. Ya kan aku biasa. Aku ora ngerti masuk aneh montor ning sebelah ndi. Jam piro? Jambiro yo. Jambiro Mbak. Aku yo ora ngerti. Jambiro Mbak. Kene rene mah ora ngerti iki. Iya, Mbak. Aku pas tekan kene aku gak ero nek montore Mbak Mur ora. Lah montorku iki digawa rapi ning sampean rapi. Numpak motorku. Jajal se. Iya. Samping ya. Ya ya ada samping. Oh, dulu no, tapi. Ora, aku ora ndelok. Ya Allah ora iki. Ora. Delek Mbak. Aku ora ero nek montore Mbak Mur kok. Aku udah mbok nunggu kerja nih Mbak Mur. Ora, Dek. Ora iki mau. Ora iki. Wes bari karo Mbak Muri. Heeh. Aku spontan Mbak Mbak Mur. Iya. Se. Ya, Dek, ya. Ayo. Aku ora ngerti Mak. Anak motor Mbak Mur ora. Iya lah ngono kuwi. Iya lah, Konten Mbak. kalau wis bar Mbak ya. Konten iki lho wis bareng 20 Iya kok. Wong dhewe dicekli Mbak Jas terus kok Enek sing anu ki ora enek. Loh, ora enek kok. Iya kuwi. Akhirnya ora ora iki. Mungkin mau Glumbetan ambek Mbak Mur mak ngerti ndek tuwe nok Mbak. iki. Wong lanang sapa iki, Mbak? Iku Karena wong raine ditutupi kok tapi ketok, maksudnya ketok iku. Ning CCTV ini ketok. Aduh, menghubungkan ulang nih HP ku ki kok. Yo signalnya kok bosok nih. Se. Halo, ya. Signalnya wis lho, signalnya bosok. Ora iki HP anu. Jadi mau gawe konten ning ndi? Yang iso karo iki. Nambahi mek sedih lu, Mbak. Iya, nambah durasi, Dek. Kan ning ora nambah kene yo sak konten ki mau. Tapi kene mlebu gak ngerti nek montor piye mare ra ngerti langsung jablas sae iki. Iya, aku ya langsung mlebu to. Kira ning grup ku lho, jajal kuwi nek saka pawakane ya wong lanang. Loh. Sek. Kalau Mbak. Delok Mbak, rene Mbak Mur. Ya tenan apa ora ya? Iya, tak buat. Lho Mbak. Lho iki montorku lho, makanya aku gak ngeh, Mbak. Loh, Mbak. Mbak wong lanang, Mbak. Mbak, lanang, Mbak. Mbak, Sapa? Mbak. Piye, Mbak? Ora ketok, Mbak. Mbak Tera ini gak ketok Mbak Jas. Aduh. Mbak piye, Mbak? Kok terus kondom HE piye iki kok samping, Mbak? Astagfirullah, Mbak. Mbak, Katokan lepis sih yo. katokan lepis Mbak klambi ireng iki. Klambine raine ra ketok blas sih. Kene mau Ini apa sih, Mbak? Aku ora krungu ki kok ngarep iki. Tonton. Ya Allah. Piye iki? Kayak Mbak Ida teko, Mak. Wong kuwi saurunge kene rene. Teko saurunge kene rene. Sekolah mang sandi aku juga ren. Iki cara Kowe iki gegone kene kuwi. ketoke urung ora roh ra nek suarane kok ngreng-ngreng yo ora enek kok, Dik. Aku lewat ki mlundus ae ora ngingetno motor. Dia aku teko langsung glendang ngono iki. Aku yo ora mak yo samara boleh Mbak Mur ngobrok-brok kok same. Aku mbok kerja apa badanku motorku ning ndi lah ora roh motor tapi nggo motorku. Piye cuma tak tanune di konten ora jare Mbak mak aku wis ngono kok. Anu aku ngesakno. Piye, Mbak? Nggo laporan make no lho nek anu rasa diupload. Di video tok no. Iya kok Mbak kayak biasane Enak. Tarae kunci kira tak jabut, Mbak. Wong kan jenenge kan motore kene to, sapa nganggo to. Ya maksudnya ketahin maksudnya ya ora tau enek maksudnya ya. Iki biasa Mbak Merah nyedaki meh kosong ini iki. Merah iya. Lah masjidnya kebobolan ngono kok. Ampli sak powere. Rep dulu tulungan aku rep. Enek tas cilik SD. Lah kuwi wajah ra ketok tas cilik. Dene lewat rene sapa Mbak Merah sing gak iso maca iki jarene.
Iso maca sapa lah? Cah cilik dhuwur kuwi, Cuk. Adike TK ku lho. Tapi nek mau pas kene rene ku ning kono nek mobil Grand Max. Ireng. Tapi jerone wong lanang. Ning tok mak ngene apa iki kok tumben enek Grand Max. Enek Grand Max iki. Pojokan kene iki lho. Aku nek mobil ngono-ngono iki kayak curiga ya. Aku ya nek mau mandek ngono iki wis curiga mau nek Mas montore nek ndelik sing ati-ati, aku saiki iso maling angger meh poso aku ngono. Pitik sak pranak nggone marang aku dicolong ning arep omah iki. Piye ngono. Saiki wong ki parake nang ndi to? Iki kan nek bocah sekolah iki. Iya, cah SD. Goleki raine ora ketok mergo mburi cah. Kare mbok gak iso omong anak adike TK ngono. Gak iso maca. Oh, gak iso maca. Mak kuwi lho kadang nayo nang kontene mak iku sapa le senenge kok lali. Kene iki lho, omah iki. Lho, parake rono. Nganan. Ketok lho, nganan. TK. Sing kono ki masa anake pri ya? Aku yo ndak kenal wong kene ya, Mak. Nek adike TK sing batere Rafa adike. Iya. Ya Valen kuwi. Delok, raine iki ora ketok maksude ki. Ora sandalan kok. Ya ora sandalan. Lah nek Valen iki lemu ya. Iya. Valen nggo pedah kok. Wong iki apa cilik. Kok ora gini nek CCTV wis nek CCTV akeh kok rapi. Soalnya dia yo gak iso. Bungkusannya ketutup banget Mak. yo. Gak kedetek otomatis. Iki ketutup ngono kabeh gak sih Mbak Raine? Iya, tak zoom ki lho, aku nge-zoom ket mau sing saka sisi kene ki lho. Lho, tak zoom bener-bener biasanya kan wajah kene sik ketok lho. Iki lho peteng dedet kok wajahnya kok. Ora ketok ya. Dedet kok. Ora sandalan iki mana? Sandale kok ora enek. Ora ketok, ora merasa apa, ora krungu srek-srek ora krungu piye-piye nih. Sandalan wis pro lah iki, cara mono pro ora lah. Lah wong ndek ora sandalan ra nganu suara motor ora apa. Dhewean ning omah aja. Bosok. Saurunge kene rene Aku wis ngincer suwe ya tak ingin kuwi. Mbak. wis maca situasi jelas iki. Nek maling yo wis maca situasi kok. Piye iki terus? Iya kok aku kok malah. Kok Pak Era nek kampung. Dititeni Mbak kan. Iya mesti wis ora. Omah sepi. Heeh. Ora kan wis sering Wis maca kan situasi. tutup kabeh omah. Omah kan tertutup kabeh iki lho. Biasane lho iki kontore caca ning kene kabeh. Iya. Tapi kan kuwi kuncine kantelon. Lah iya. Kunci kulo ning dashboard, Mak. Ndak Pak kunci di dashboard. Ana Selamat ana ning dashboard kan gak ketok. Kontore kene kena kabel. Walah nangis. Kosal aku. Lho kuwi kunci iki digabut. Dek dia wis tau ngelingno nang grup. Nek kae nek wong selinguk sing Mas Dimas arah Mas Nono apa piye lho. Bolak balik ngomong ning ndi ae. Wong ning kene kula iki lho sing apa jenenge pageran kuwi apa dolae mak ndrawasi pinggir dalan, omah pinggir dalan pageran iki ora Iya. menjamin aman. Wong jahat iki tetep piye ae iki tetep roh. Otake iki tetep roh. Ora kek apa. Penggawean angel, duit seret, nyedaki meh poso, meh bodo. Mesti aku anggere meh bodo mesti ngono kuwi merah. Ora tau ora. Terus piye iki ngene iki piye Mbak Murki? Ora usah telepon mak iki. Aku iki aku tak servis nang Mbak aku mumpung jalan. Aku yo gak nyana. Biasanya gitu ya. Iya Mbak ya Allah aku ya raro Mbak. Kami kemang. Ben dredeg iya. Mama kok nangis sih. Tapi yo ning kene iki yo kleru yo mah yo jenenge meskipun panggon nyaman iki tetep kunci iki aja ngantek. Cemental. Cementel. Wis CCTV akeh terus mlayu bilang nek ngacak piye. Iya ya, kayak iso dilacak Mbak ngono kuwi. Sana nek CCTV. Sana CCTV Iki itu wis cuma enak, di posisi wis kene enak. ya, ya buktinya Kabeh kene. telu-telune wis iso nangkep, tapi kan maksudnya kan raine ra ketok. Iya, Ngono lho maksudku. Iya. Ora meh ngacak wong ning ndi parake kok ngidul dilacak ngidul wong iki. Piye?
jajal ayo ndre tak jak tekok wong kono ku lho sing Ayo Mbak, ayo. kenal wong kene yo anak kenal wong pokoke cah wedok sekolah ki lho tadi sekolah ki sapa nek sapa kan aku ngerti jadi akhirnya TK bareng ayo apa tak jajal kan kono nek mau enek ya tak tekok ane mau. Oh ya. Ora paling. Anu Mbak Damkar. Mek apa Polisi, nyeluk polisi, damkar? polisi. motorku bener lho maksudku iki motorku bener kan murah tapi ki motore wong motor Vega kuwi dhisik jaman tak nggo nang angkringane dinyang wong 3.000 iki lho pajeke mati wis tak tukune 3.000 jen Bodong gitu emak gue kan. Emak yang gerano. pajeke mati ndi Dhewe maksudnya ki kok malah bodo wong kuwi yang gerano mak tapi kondo. BPKB ne ilang Anggaran mak kondo paling kuwi 1.500 paling gitu, Mbak. Motore ya kan. Karena pamane nek kayak motorku ya aku ya paling ora iso mergawe. ning omahe bojone di motor sing apa lagi Supra di ngarit mak. Terus sing cok sing gue sukma kuwi. Kok terus piye? Aku santai kuwi cah-cah kuwi ndek mau sing ngerjani aku kan biasa lek ndeknane mak yo motore Mbak Endah kayu didelikno. ya nang kono ngene tim motor indah ning ndi guna nang etan ora enek nanti ora enek lho ngono etan kok aku ning kene ora enek kae sayan mbek aku Sing Mbak Indah. sing parione Mbak Indah ngono Nah, iki gak kene ya Mbak Jess. Aku yo kaget kok mbok anu niki mah. Blank iki. Apa sampean? Aku yo wis gak nyanani nek ilang tenan. Biasane cacah iki ngerjani aku ngono. Dadi aku yo gak mbak aku yo gak ndek pikiran anu ki mau motor parake ning ndi rek tak delok. Cuma aku yang bablas lo baca kok itu tekan kono aku. Kena gak ning kene. Iya lah aku malah langsung dreng tak kena kono dingin kan tak adepno kono lah pecene. Mane terus nek grem lagi nang kono sini malah nang tok betul nek tower motorane gak ireng diputeh Terus aku ngomong ngopo mbek mak ini. Iya, Mbak. Aku cuti juga leye-leye mak aku nglathok ae cuti aku. Lha kuwi ngomong ku yo gosok iki ndak ape ingak-ingin jopo. Nek jatingan yo sepi biasanya kan sah sekolah biasanya Cah-cah biasane ning kono. sekolah gak mari kok biasanya ramai. Cuma aku ya mikir konten orang untuk konten, Mbak. aku terus ngomong opo ngono lho mbek mak Bikin. Aku tarai ora melok gak nopo lek budal iki yah mono ngono. Untung urung di untuk kumasa, urung di untuk ngopeni sa sekolah. Apa takote kok sopo? cah sekolah mang mereka gak raine nek aku kenal sing silat setrene cah aku roh Turne yo umpamane kejadiane wis dik mung terus nanti parah yo ndak roh emak ngono. Wis suwi yo. Berarti wis suwe iki mau lo ditinggal kerokan, ditinggal ndek mau apa ndek mau tetek bunga. Lah aku lenjikuke wayahe kene wis teko apa urung teko ndak kan raro. kan karo marah aku juga ngerti motor ya aku Jam piro kuwi aku mau? lu jablas ngono ae ora aku ngerti motor brek-brek loh motor tekan ning ndi mbak ora aku wis ngono nek Lah yo. ngerti motor marah aku ora ngerti motor
Iya mbak. Enak lah kok. Aku nek tarai kon joli mae tak joli antara ya aku sing salah. Mbak kok enak Nek apa nek jebon mae ketoke nganu mbak aku nek mae iki gak mungkin kon ngijoli gak mungkin. Ya cuma alah wong terah wis ilang ya wis kaya gelange si Mbak Lina kae. Mbah gelange ra temokno aku alah ilang ya wis tin wong terah ya wis ora geeng. Mbak sapa? Gelange Lina ilang ning gone Mbak Indah kan lho. Terah ra gee ilang ya wis. Itu sinaran kak motor dulu. Aku tak hati-hati, tekan kok tenang aku. Dia udah gak roh doan lu tetep piye ngono jenenge wong ning dalan aku nek mati. aku bingung aku juga foto nanti tapi sekolah aku ya tak ngerti makanya gaji kakak nek numpaknya tak andani tenanan wes para sabanter-banter awal-awal dengan aku makanya tak cerewet soalnya ya kuwi jaga ning gone uang mak Cuma iki kali iki ilang ya wis mau terus harus pengen sendiri wong ya wis. Tapi ya dulu sing hati-hati, tapi ya wis. Rata-rata sih lewat ratan. Iya. Sing sekolah ning anu, sekolah ning SD kono. Mulai lewat dalan omahe mae iki sapa? Sing iji SD. Roh apa ora? Kenal apa ora? Bocah kene sapa? Enak apa ora? Aku gak kenal. Gak kenal mbak. Gak roh. sing tasnya biru Tasnya biru. heeh Bocah kudunan. Palen. Palen. Endi? Sing anak Mbak Warti. Gak roh. Gak kenal. tasnya biru pokoknya Doraemon Ora roh gambare. tasnya pokoknya biru. Gurine anak Doraemon. Iya, ketok iya ndi omahe? dia main Soalnya lebih andeng omai anak Mbak Warti. Roh, ayo don aku. ayo Oke. Piye iki menggok kula? walah ya Dolanan piye lena aku tak menggok rono. Iku. pinggirna nduk walah ya engko dono ya roh me tenan nggih monggo jenenge sapa Valen Kenapa? Iwangi ya Kenapa Mbak? Iwangi darurat iki Anu, endi celana mbak? Sik palen. panggilna Riki ya Allah iki nah iki di mana iki Rene aku PT kok iki ayo Rene apa cepet iki nganu apa Mboten lajeng tok napa? Doorpress Ndak lele. Anu. Alah mboten kok sok napa le? sedulu oke Apa jenenge lewat pemain beda mes ya? Iya. Udungan. Aku iso. Awalnya biru. tasem biru Iya. Pasang biru. Ayo melaku di beda mes dulu. Ayo. ayo Tinggi. Wes ayo. aku ya Ya wes, ora usah nggo HP. Betul. ya Allah ya Allah